Dur Syawal niki ora, Kang. Niki nek delok hadis niki. Dene saiki kok ngengking napa nek halal bihalal kok mesti wulan leres napa mboten? Wong kula sampai semene tuweke niki nggih dereng nate kok kon pengajian halal bihalal wulan Suro ini dereng nate. Mesoal bang lan Syawal niki tak pelajari, tak pelajari. Dadi jebulane sing nganakake halal bihalal nang wulan Syawal pertama niki nggih ulama-ulama sepuh Indonesia. Dadi nang wulan Syawal ana ujung niku namung teng Indonesia, Kang. Teng Mekah mboten wonten. Madinah mboten wonten. Mesir mboten wonten, lebar salat Id ujung mboten wonten. Ah, kono maneh adoh. Tanggane kula sampean ki lho, Bu, Singapura. Mpun nate nang Singapura. Alah, lor ngluar kuwi. Kuwi lebar salate ora ana ujung. Wong kula setahun nilai rono kok. Nang Mesir tilike tilik ya ora ana. Dadi sing ana ujung lebar salat Id niku namung Indonesia. Mergo sing nganakake niku pertama nggih ulama-ulama sepuh Indonesia. Dengan pertimbangan hadise Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi kan paring dawuh, "Man shoma Ramadhana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzambi." Sapa wonge nglakoni poso wulan Ramadan, le poso krana Allah, mongko rampung poso wong iku dosane di ngapura kabeh karo Gusti. Niku sing luput karo Gusti Allah. Nek sing luput karo sepadha-padha menungso niku tak kira nganggo poso wulan Ramadan ki ya urung iso rampung. Leres napa mboten? Wis tak contohke, tak ge contoh, upama kula gek wulan Ruwah nika nyolong sandale sampean ya, Kang, upama. Sampean ngerti nek sing nyolong sandal iku kula. Ha, terus poso tak gawe poso Ramadan. Rampung poso Ramadan terus bodho sandal sing lek nyolong wek sampean iki tak nggo. Sampean preso, kira-kira ndak ya sampean wis ngapura? Wis ngapura apa urung, Kang? Urung, malah nek batin kae. Kiai nek ora patek waras. Sandale nyolong ya dienggo. Lah niki. Dadi nek kula sampean mula kangge Ramadan niki sing di ngapura ki dosa sing karo Gusti. Lah nek sing luput lan dosa karo padha-padha, mula ulama Indonesia ngawontenaken nang wulan Syawal ki dianakno halal bihalal nganggo tata cara silaturahim. Sowan sing nom, sowan nang sing sepuh. Engko gentian sing sepuh rawuh nang sing nom. Bodho-bodho niku kata ya, Pak, ya. Kene ya ngono ya. Gek bodhoke ngoten nggih. Lebar salat ini kok do ujung yu. Nggih kula nggih ngoten kok, lebar salat itu do ujung. Ning kula nyawang tiyang nggen kula niku lek ujung ora do tertib. Nggen kula nek kene insyaallah ora. Ha, ora tertib piye? Tak omongke yu. Tertipe wong ujung nek ndelok hadise Kanjeng Nabi, ridallah biridal waliden. Anak kuwi arep oleh ridane Allah kapan diridani karo bapak mbokne. Mula nek dina bodho sebagai anak iki nek ujung aja rono-rono sik. Krana bapak mbokne jeh urip, sing kudu diujungi sik bapak mbok. Niku tertipe wong ujung. Ngen kula mboten nggih, Kang, cah nom-nom kuwi. Bodho wingi kuwi bapak mbokne ora diujungi, malah sing didhisik-dhisikke ujung karo kethek nang Gembira Loka. Ha, ora bener iku, ora tertib jenenge. Niku tertibe wong ujunge nek anak karo wong tuwa. Nek bojo wedok, yu yu. Gadah bojo apa ora? Lek bojo wedok kuwi cara hadis Nabi ridho Rabbi bi ridho zauji. Nek wong wedok sing duwe bojo niki nek dina bodho aja ujung rono-rono, sing kudu kok ujunge dhisik bojomu, ngono lho. Nah, Suminah, kandhanane angel. Monggo, aku ki wong wedok do ora tertib. Iki bodho kuwi jam 11 niku ampun wonten wong wedok setengah tuwa tekan nggen kula. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Ini yuk nggih. Mas Kiai ngaturaken delpan, nyuwun pangapunten ya." "Padha-padha ya, Yu. Aku ya cok keh rumpute, sampean sing gedhe ngapurane." "Inggih." "Wis tekan ngendi, Yu, leh ujung?" "Alhamdulillah sampun tepung, Mas Kiai." "Oh, kakang barang ya wis dijungi dereng." Ah. Apa ujung rono-rono malah bojone ora dijungi. Ki jenenge ora tertib. Wong iki ana kok sing karo bojone tekan gek bodho tekan seprene urung njaluk ngapura ki ana. Iki wonge rene kok iki. Iki ya wong eno kuwi ora tertib, ngono kuwi tak kandhani. Paham? Paham? Lah, mula kula wani ngandani ngeten menika merga kula mbiyen ya diajari kalih bapak kula. Jaman bapak kula, biyung kula isih urip niku nek dina bodho kula kedah ujung karo bapak karo biyung luwih riyin. Lah, kula jaman bapak kula, biyung kula urip niku nek ujung sak lebare salat subuh. Ora sak lebare salat Id. Angger selebar subuhan bapak mandap saking musala, biyung ya medhun saka musala, terus do lenggah nang kursi. Kula nyedak. Salaman karo bapak, nek karo bapak niku lek matur ijeh iso tersih. "Salaman, Pak, ngaturaken selepat, nyuwun pangapunten." "Yo padha-padha yo, Nang, bapakne cok akeh lupute, kowe ya sing gedhe ngapurane." "Nggih. Nyuwun pendonga, Pak, muga-muga paringana wilujeng donya akhirat." "Yo tak dongak-dongake paringana bagas waras, mulya donya mulya akhirat, rezekine jembar, bojomu barang ki muga-muga bola-bali manak." Wah, bapak niku lek ndongake kan bojone kan bola-bali manak. Niku kok mandi tenan to, Kang? Tekan mati ini bojo kula manak ping 12 kok. Masya Allah, dongane wong tuwa mandi tenan. Niki nek ujung karo bapak. Mangke lek sampun ujung karo bapak, ujung kalih biyung. Nek ujung karo biyung ki ora iso matur. Angger dodok nang ngarepe salaman mung iso muni "Bu", ngono ki nangis. Ora iso matur. Mung muni "Bu" ngene nangis. Sebab napa? Teng ati kula niki tukul pikiran. Ya Allah Gusti, aku ki anak sing wis akeh le ngrekasake biyung. Kanthi tekan seprene aku ora iso males apa-apa. Kula tak angen-angen dhewe, kula niku mbiyen gek cilik bayi digembol biyung 9 sasi lho, Yu. Awan bengi ora tau gembledak. Tenan kok, Kang. Tekan biyung lahirke kula niki 1000 lara dirasake biyung dhewe. Bapak ora ngrewangi lara. Leres, Kang? Leres? Wong lanang anggere bojone arek manak malah udat-udut ya. Tekan kula pun lahir niki kula isih ngrekasake biyung kula. Ha apa? Pendak esuk sore didusi. Angger wis lebar didusi, biyung kula niku jagong selonjor. Kula diturokke nang nggon sikil. Ndase nang kono. Sikile nang kene. Wedaki, tapeli, pupuki, dibarut, klambeni. Ngono kadang-kadang urung rampung lek ngambeni nguyuh. Sing duyoi lakange mbokne. Tambah ngising barang. Sing disingi ya lakange mbokne. Niku nek bayi wedok ora patek lepas, ming drewer. Lah, nek bayi lanang kaya kowe kuwi, Jon. Lah, nek nguyuh kadang-kadang tekan rai kok. Ngono kuwi tak pikir kula urung iso males apa-apa, tekan biyung kula niku pejah. Males meneh maleso. Wong tekan biyung kula mati niku kula niku tawa mon dereng nate kok, Bu. Dereng nate. Tawa pripun tegese? Bu, gandeng kula mbiyen gek cilik wis bola-bali nguyoi ngisingi lakang lorone ibu. Sakniki kula wis gedhe tuwa, ibu nek arek ngersake nguyuh apa ngising teng lakang kula. Kira-kira wis ana anak sing gelem tawa karo mbokne ngono kuwi? Ana apa ora, Bu? Ora ana to? Lah ngono kok bodo-bodo njaluk ngaprok ora gelem, pancen edan kok kowe. Niki nuwun sewu. Mangke nek wis ijung karo bapak karo ibu rampung, ah terus kula ya ngandani karo anak-anak kula niku. Bodho kurang 2 dina anak kula kula kumpulke. Anak kula niku mboten kathah, namung 12. Wedoke 8, lanange papat. Angger bodho kurang 2 dina tak kumpulke. Bocah-bocah kabeh, nggih. Insyaallah 2 dina kas bodho. Sesuk dina bodho ora kena ujung rono-rono. Sing kudu kok ujungi pertama bapak karo ibu ya. Nggih, Mbah. Terus bojo kula tak kandhani, ibune, nggih. Kowe sesuk dina bodho kuwi ora kena ujung rono-rono. Mara tuwa barang ki nomor 16 aku. Sesuk dina bodho kuwi pertama sing kok ujungi mamas aku ya meneh. Alhamdulillah. Niku ndak bodho kelakon, Bu. Anggere kula wis medhun saka musala, jagong jejer bojo kula wekdal semanten. Anak kula 12 kok siji do ngadep njaluk ngapura. Bar anak kula pun rampung, bojo kula mlotrok teng ngarep kula terus salaman, "Bah, ngaturaken lepat nyuwun pangapunten ingkang sengaja ingkang boten, ingkang ageng ingkang alit, ingkang lahir ingkang batin." Kula ya jawab, "Ya padha-padha ya, Bu. Aku wong lanang ya cok akeh lupute. Kadang-kadang diladeni ora kebenaran, mejane tak iringke. Piring 12 pecah kabeh, mongko le mendre urung sah." Leres mboten? Niki dina bodho kuwi wong lanang karo wong wedok kon ujung. Bab wong bebojoan ki tentu satu saat kadang-kadang ana kekeliruan. Leres napa mboten, Pak? Wong lanang diladeni kurang kebenaran, kadang-kadang atine jengkel. Nggih napa nggih? Ibu arep njejaluk apa-apa sing lanang durung iso nuruti, kadang-kadang nyentimen. Nek nginepi lawang rada seru. Niku ya keluputan. Mulane nang dina bodho iki nek anak ujung sik karo bapak mbok, nek bojo wedok ujung dhisik karo bojo lanang. Niku tertibe wong ujung. Nek angger kenggoni tertib, insyaallah diparingi ganjaran sing agung. Allahumma amin. Lah carane ujung niku dianjurke nganggo silaturahim. Mula Kanjeng Nabi banget-banget nek ndhawuhake silaturahim. Kula nate maca hadise Kanjeng Nabi ing antawisipun ingkang kula panggih, Kanjeng Nabi dawuh, "Silu arhamakum walau bisalam." Kowe kabeh padha nepunga maring sanak sedulurmu, senajan lehmu nepung iku mung kanggo uluk salam. Termasuk ketemu kanca uluk salam ki silaturahim, Bang. Ngelak ya ana to ketemu ora uluk salam. Wah, itu kok asai. Tangane didu ora uluk salam ki jenenge ora silaturahim nek alsoe kuwi. Ya, dadi ora oleh ganjaran. Mula Kanjeng Nabi nek arep digolongke silaturahim ketemu kanca kuwi assalamualaikum. Engko kono jawab waalaikumsalam ki loro-loro nek oleh ganjaran silatur. Paham? Paham? Lan kula malah malih nang manggihaken hadise Kanjeng Nabi sing bab silaturahim niku malah kaya semacam iming-iming. Kula panggihaken nanggon kitab Riyadhus Shalihin. Kanjeng Nabi ngendika ngeten, "Man arada ayub satolahu fi rizqihi wa ayung sa'a fi asarihi falyasil rahimah." Sapa wonge sing kepengin dijembarke rejekine, Kira-kira kepengin jembar napa mboten, Bu? Rezekine lan dipanjangke umure. Kepengin panjang umur napa gelis mati, Pak? Panjang umur. Wong kula ya tekan sprene iki urung tau krungu kok ngrungokke wong donga kok, "Ya Allah Gusti, muga-muga kula kere gelek mati," ngono ora kok. Oke, sing tak ru, "Ya Allah Gusti, paringono panjang umur, jembar rezekine." Leres. Leres. Lah, Kanjeng Nabi dawuh, nek kowe kepengin jembar rezekine, panjang umure, fal yasil rahimah, kowe merlokno silaturahim. Hadis niki, nuwun sewu, Pak, nek dimaknani cara bodon-bodon masuk akal. Kanjeng Nabi dawuh nek kepengin jembar rezekine, panjang umure, silaturahim. Niku nek dimaknani cara bodon-bodon masuk akal. Bodon-bodon pripun? Upamane sampeyan kan ora duwe duit, ora duwe apa-apa. Ning kok gelem medayoh, ora kelakon kaliren, Kang. Ayo, nek ora ngandel jajal. Ngono nang kono ora sugih ngaleh. Piyaten mboten? Iki cara dimaknani nggo bodon-bodon. Lan wong iku anggere isih iso silaturahim, sak jege ora kelakon mati kok, Kang. Ngandel apa ora, Bu? Wong anggere isih iso medayoh, sak jege ora kelakon mati. Leres? Mula Kanjeng Nabi lek dawuh, nek kepengin jembar rezekine, panjang umure, nindakno silaturahim. Lah, alhamdulillah NU ranting Jamus Kauman iki, alhamdulillah niki wau Pak Ketua NU paring pangendikan kalih kula, "Alhamdulillah, Mbah, NU mriki anggenipun ngawonten halal bihalal sampun 3 tahun niki lumampah, muga-muga iso lestari tekan dina kiamat." Allahumma. Pendak Sawal nganake halal bihalal, ketemu bareng-bareng ngeten iki, insyaallah dadi dalane kabejan kok, Bu. Leres napa mboten? Kira-kira kula sampean kepengin bejo apa cilaka? Kepengin bejo apa cilaka, Bu? Bejo. Bapak pripun? Sedaya kepengin? Tak omongi, Kang. Kula niku mbuka hadise Kanjeng Nabi. Wong ki nek arep didadekke wong sing bejo donya akhirat, nang donya niki karo Allah diwenehi tetenger papat. Nek ora nyekeli tetenger papat iku aja ngarep-arep dadi wong bejo. Niku ngendikane Kanjeng Nabi. Hak apa patang perkara tetenger bejo niku? Kanjeng Nabi dawuh, min sa'adatil mar'i an takuna zaujatuhu sholihatan wa ayyakuna auladuhu abrara wa ayyakuna khulata'uhu sholihin wa ayyakuna rizquhu fi baladi. Cara Jawane, wong kuwi arep diparingi dadi wong bejo donya akhirat, anggere nang donya ki nyekeli tenger patang perkara. Apa sing nomor 1? Nisbate wong lanang nang donya iki diparingi bojone ayu. Nek wong wedok bagus. Dadi wong lanang bojone ayu, wong wedok bojone bagus, iki tetengere bejo. Mula wong lanang sing bojone ora ayu, pupung jeh urip salin. Ngono lho ya. Wong wedok ana sing gremengi kula, kae ayu ora patek waras ngene ya. Kose to yu aja kesusu. Ayu kuwi ayu apane kuwi ora kok teko wujude ayu, ora. Wong nyipati wong wedok ayu niku garek ndelok sing nyipati kok. Leres napa mboten? Nek wong wedok ayu kuwi sing nyipati kula, upamane kula ditakoni karo sampean, "Mbah Solihun, ngopo, Kang? Nek cara sampean wong wedok ayu kuwi wong wedok sing kok ngopo?" Kula iso jawab lho, Kang. Mungguhe aku wong wedok ayu kuwi wong wedok sing mripate mblalak. Alise nanggal siji. Untune miji timun, lambene nyigar delima, kulite kuning langsep, irunge bangir, bangkekane ngebu meteng. Ha ya ngono, Kang. Kuwi nek wong nyipati wong wedok ayu. Ning wong wedok ayu ki nek sing nyipati Gusti Allah beda. Allah ki nyipati wong wedok ayu nang Quran, buka nek ora ngendel. Ayate tak wacake. Fassholihatu qonitatun hafizatul lil ghaibi bima hafizallah. Wong wedok sing ayu mungguhe Allah iku wong wedok sing tekun ngibadahe, duwe bojo banget bekti karo bojone, bisa ngreksa kemaluane, ora dibuka saenggon-enggon. Apa meneh kok silehke ora. Niki wong wedok ayu mungguhe Allah lho niku. Dadi ndek bojo bekti karo bojone tur taat karo Gusti Allah. Niku kan apa, Gusti Allah nyipati wong wedok ayu niku kaya ngoten. Ane Kanjeng Nabi le dawuh, khairu nisaikum alwadudul walud. Wong wedok sing ayu kuwi wong wedok sing dipek bojo wong lanang, karo bojone banget bektine, tur bola-bali manak. Jadi wong wedok anggere bekti karo bojone, bola-bali manak, iki cara Kanjeng Nabi wong wedok ayu. Ya senajan bekti, ning wong majer ora pati ayu lho ya. Paham? Jadi niki tetengere bejo sing nomor 1, nisbate wong lanang bojone ayu, nisbate wong wedok bojone bagus. Kira-kira Pak, nek sampean tak jak ajar dadi wong lanang bagus, gelem ora? Purun napa mboten? Ibu tak jak ajar dadi wong wedok ayu, purun mboten? Purun. Wis duwe resepe? Dereng. Bapak ya urung duwe resepe. Kula nggawa kok niki wau. Resepe paringane Kanjeng Nabi. Wong lanang kepengin dadi wong lanang bagus, mungguhe Allah. Wong wedok kepengin dadi wong wedok ayu, mungguhe Allah. Kanjeng Nabi dawuh, ajekno tangi gasik. Jam piro? Jam 3. Cok tangi gasik ora, Kang? Ngopo? Nguyah. Ah, ra gumun. Ya tangi gasik nguyah ya nguyah, ning aja dindek ngono lho. Nek bar nguyah ki cewok. Nek wis bar cewok, wudu. Nek wis bar wudu, nganggo pakaian sing nutupi aurat. Nek wis kuwi, njikuk sajadah, dijereng madhep kiblat, terus usolli sunnatat tahajjudi. Wong lanang, wong wedok iki angger pendak dalune ajeg le salat tahajud, iki sing lanang karo Allah arep dadeki wong lanang bagus, sing wedok karo Allah arep dadeki wong wedok ayu. Angger ajeg tahajude. Ngandel ora, Kang? Qur'ane buka. Wah, dan wong NU ora patekno mudeng. Wa minal laili fatahajjad bihi nafilatal lak asa ayyab'atsaka rabbuka maqamam mahmuda. Wong kuwi anggere ajeg tahajude, besok nang akhirat karo Gusti Allah arep dipapake nang makom mahmud. Makom mahmud niku pundi? Nang swarga. Kasarane tembung, wong ki anggere ahli tahajud sok mati nang akhirat panggonke nang swarga. Kira-kira ngandel ora, Kang? Sing ora ngandel tak kon jajal tahajud ajeg njur mati. Engko nek sampean nang kono ora papake nang swarga, bali melehke aku. Ya, niki ngendikane Allah. Mulane monggo ajak ajar bareng-bareng, sing lanang ajar dadi wong lanang bagus mungguhe Allah. Sing wedok ajar dadi wong ayu mungguhe Allah nganggo tata cara ngajegake tangi gasik, perlu nindakake salat tahajud, ora ketung ning 2 rakaat. Ajar ya, Bu, ya. Kula matur ngeten iki ngejak niki kula ya ge ajar, Kang. Kula ge ajar. Pendak bengi ge ajar tangi. Njur ajar salat. Kula nek dalu niku nek salat mboten kathah. Namung ngertangi, bar wudu, salat tahajud 4 rakaat. Pun namung 4 rakaat ditambahi salat tobat. Wong kula akeh dosane, 4 rakaat. Pun rampung salat tobat tak tambahi salat mutlak 4 rakaat. Rampung salat mutlak 4 rakaat yo tak tambahi salat hajat 12 rakaat. Alhamdulillah Gusti Allah maring kekuatan pendak bengi nglakoni salat sunat 24 rakaat. Engko nek wis subuh, njur sadurunge subuh nglakoni salat fajar 2 rakaat. Insya Allah anggere iso ajeg kula sampean karo Allah arep didadekke wong bagus donya tekan akhirat. Allahumma, Allahumma. Mula kula mboten wani perintah. Kula namung ngejak monggo awake dhewe do ajar bareng-bareng. Bab kula nek perintah kula dhewe wong urung iso apik. Dadi ge ajar nggih monggo panjenengan tak jak bareng-bareng ajar. Ya, Pak, ya. Kira-kira do kepengin bejo ora to? Kepengin apa ora? Ya ayo mulai engko bengi ajar tangi gasik jam 3 salat tahajud. Niki tetenger bejo sing nomor 1. Tetenger bejo sing nomor 2 wa an yakuna auladuhu abrara. Wong ki nek arek bejo diparingi tetenger nomor 2, anak-anake kuwi dadi bocah sing bagus budi pekertine, padha tetep tetek oleh ngibadah. Niki tetenger bagus. Mula monggo anak putu kula sampean awit cilik-cilik disuruh kon ngaji. Ya, Bu, ya. Saiki iki gangguane bocah ngaji pun kathah sanget. Nek lek akon ngaji kok wis rada gegeden ora dadi. Ora dadi. Wong gangguane cah ngaji sakniki kathah sanget. Leres napa mboten? Tak udohke. Sing paling ganggu karo anak putu kula sampean ngaji iki HP. Pitados? Tak omong ini aja do ngomongke wong ya. Putu kula iku sekolah TK wae urung. Walah, dolanan HP ngungkuli mbahne pintere. Niku putu kula. Ha, anak kula sing gede-gede sakmene iki wah luwih pinter. Ning tak sawang-sawang bocah ki angger kenemen lek dolanan HP dadi koclok. Ngandel pura. Niku anak kula kok yu. Ha kok koclok priye? Anjajal ora koclok piye? Wong nang mburi omah dhewe nggodogi HP. Kupinge sumpeli putih-putih kaya apa? Oh, nggogok dhewe kok karo guya-guyu karo joget, nek ora wong koclok lak ora ana. Niku anak kula. Anake sapa? Niki mula monggo anak putu kula panjenengan awit cilik-cilik kudu disuruh kon ngaji. Insyaallah anggere wit cilik-cilik disuruh ngaji tekan rada gedhe sithik wis iso maca Quran, kena diarep-arep dadi bocah sing saleh. Dadi tetenger bejane kula sampean tiyang sepuh. Ha nek anake kok nganti ora bisa maca Quran blas. Kanjeng Nabi lek ngendika medeni wong di anak nganti tekan gedhe ora bisa maca Quran babar pisan. Tekan ibadahe ora patek bener. Niki mangke anak niki anggere wis akil balik kok nglakoni maksiat wong tuane. Padha uga isih urip atau wis mati kudu melu nyangga dosa maksiate anak niku. Tegese anak sing maksiat ning wong tua tetep melu oleh dosa, niku dawuh Kanjeng Nabi. Hanya nggo dosane maksiate anake nek isih urip ngono ora patek krasa. Nggih napa nggih? Wong kula sampean ku pamane anake sing bodho ora iso maca Quran ki maksiat, kula sampean melu oleh dosa ki ya ora krasa kok. Nggih napa nggih? Sing paling abot nek anak putu kula sampean ora bisa maca Quran babar pisan, wis akil balig nglakoni maksiat, kula sampean sampun pejah, naudzubillah summa naudzubillah. Begitu anak nglakoni maksiat, Allah ndawuhi malaikat, "Malaikat dalem, ula karo kelabang kae brukno nang kuburane bapakne mbokne." Anake sing nglakoni maksiat, bapakne mbokne nang ruangan kubur diamuk ula karo kelabang. Ora ngandel, jajalo. Lho, iki dawuh Nabi. Mula monggo, supaya anak putu kula panjenengan dadi tetengere bejane wong tuwa, awit cilik-cilik anak putu kon padha ngaji. Ya Pak, ya Bu. Luwih-luwih kula sampean wong NU. Kula matur ngaten menika kula nggih nglakoni, wong kula ya duwe anak, anak kula menika 12, putu kula nggih dereng kathah, nembe setunggal pujul 3 dasa. Putu kula nembe 3 dasa setunggal, Kang. Kula ya prihatin banget. Awit cilik-cilik anak tak uyak-uyak, tak kon ngaji. Oh, nek tak ulang dhewe mboten do purun anak kula niku. Karo ibune dikon kae ngaji karo abah, gah. Ngopo to galak muni ngono, wah. Jan payah tenan. Anak kula mboten enten sing purun ngaji kalih kula mergo jarene kula niku galak. Galak ya ngusap dodo to kula niku. Wong apike kok ngene ya. Anake ora duk. Jane kula niku nek mulang ngaji anak mboten galak. Ming niroke. Kula zaman diulang Al-Qur'an bapak kula. Wong kula sing ngulangi Al-Qur'an bapak kula piyambak. Nek ngaji karo bapak niku lungguh jejer. Kadang nang tengene bapak, kadang nang kiwane. Niki meja, niki Qur'ane. Mangke nek kula nang tengene terus didangu, "Tekan ngendi, Nang, lehmu ngaji?" Terus tak, "Niki, Pak." Terus dipresani. "Tak wacake, rungokke, engko nek wis rampung tirokke ya." "Nggih." Niku arek macake ayat diwulangke niku nek kula nggogok nang tengene bapak, astane bapak sing tengen niki mesti nggih nggodogi kuping kula sing kiwa. "Rungokke, tak wacake." Niku men rampung macake iki urung culke. Mangke nek kula niroke ana sing keliru, ceneng kuping niku. Dadi kula niku ngaji karo bapak niku setiap rampung ngaji urung tau ora nangis. Mesti nangis akhir rampung ngaji niku. Ha, ngono kuwi tak praktekke kangge anak kula, mboten enten sing purun, Kang. Aduh, tobat. Akhirnya anak tak ulangi ora gelem, akhirnya sedaya anak-anak kula niku tak pasrahke karo kiai. "Monggo, Pak Kiai, niki anak kula mboten purun tak ulangi kula. Kula nyuwun titip pados panjenengan wucali ngaji." Niki sedaya. Anak 12 kabeh tak titip-titip. Ya alhamdulillah, sangka berkahe Allah lumantar kula nggih sak derajat pangkat derek dawuhe Nabi, anak-anak kula iki ora ketung bismillahirrahmanirrahim kabeh ya do iso. Oleh berkahe Gusti Allah. Niki monggo, anak bisa dadi tetenger bejo awit cilik-cilik kon padha ngaji. Sing nomor 3, tetengere bejo donya akhirat, wa ayyakuna khulata'uhu sholihin. Wong ki srawung sambendinane srawung karo wong soleh. Lah, wong arep srawung karo wong soleh ini jar kula dalane gampang kok, Pak. Kula sampean salat limang wektune, zuhur, asar, maghrib, isya, subuh. Niki kapan ditindakake berjamaah nang masjid apa nang musala, setiap waktu panjenengan campur karo wong soleh. Pitados? Pitados? Niki. Engko syukur ditambahi. Nek dong ana pengajian, sampean krungu, senajan ora diundang moro. Niat ingsun arep nang Jamus, arep niat ngaji. Senajan ora diundang, engko nang kene kumpul karo wong ngaji. Niki jenenge kumpul karo wong soleh. Paham nah mboten? Dadi wong anggere wis sregep jamaah, sregep ngaji, iki berarti kumpulane wong soleh. Kuwi tetengere wong arek bejo. Ane wong ngaji nang Janggut ya ora tau teko. Jamaah ya ora. Nek salat ning dhewe. Titeni modar ora konangan tanggane. Nggih napa nggih? Ora oleh berkahi Gusti Allah. Ora campur karo wong soleh. Lah nek campur karo wong soleh iki masyaallah. Engko pas pengajian kok dikita ora ketok. Iki Mbak Yu Fatonah neng ndi ora ketok? Terus sakit pirang dina ampun wonten setunggal minggu. Yo do diwacake Fatihah, muga-muga gelek mari. Al-Fatihah. Wah, masyaallah. Niku bejane wong campur karo wong soleh. Gek ijeh lara wae wis dikirimi Fatihah, apa meneh engko nek mati dikirimi tahlil alhamdulillah. Iki campur karo wong soleh niku. Sing nomor papat, tetenger bejo, wa ayyakuna rizquhu fi baladihi. Diparingi dalan rezeki ming nang daerahe dhewe. Nisbate wong luar dodolan ngidul rono ado-adohe ming nang Yojo. Mangkat esuk sore mulih. Ngalor ya ming tekan Magelang. Mangkat esuk sore mulih. Niki jenenge rezekine nang daerah. Wong sakniki niki golek rezeki kono sing tekan luar negeri. Leres napa mboten? Ya do oleh, do oleh. Ning ora dadi tetenger bejo. Ah, apa rezekine adoh kok nang luar negeri. Ah, kok ora dadi tetenger bejo ngene lho yu. Tak critani. Tangga kula niku ana wong lanang rabi oleh wong wedok. Kose dilalah akhirnya karo Allah diparingi anak loro cilik-cilik. Mandang anake cilik-cilik iki loro, sing lanang lek dadi pegawai pabrik kena PHK, leren. Sing wedok lek dadi pelayan toko ditokke. Lanang wedok ora nyambut. Bengi rembugan. "Mas, nopo, Dik?" "Nek sampeyan ora nyambut gawe, aku ya ora nyambut gawe. Iki engko njur anake arek pakani apa?" Sing lanang kondo, "Aku ki ya wis ikhtiar, Dik, golek gawean rono mrene, ning pancen karo Gusti Allah durung diparingi." Sing wedok usul, "Nek aku ya tak melu ada-ada nyambut gawe, sampean kira-kira oleh apa ora, Mas?" "Ya oleh, wong demi anak kok." "Oleh, oleh. Ya wis, nek aku diolehi, sesuk aku tak golek gawean." Muni ngono sing wedok. Mandang isuke lunga teko nang Departemen Tenaga Kerja. Daftarke TKW. Tenaga kerja wanita. Dilalah daftarke ketompo. Terus dikabari, "Mbak, sampean lek daftar TKW ketompo, sok Senin mangkat." "Ah, teng pundi, Pak, kula?" "Kowe oleh giliran nyambut gawe nang Taiwan." Ah, bali omong sing lanang. "Mas, nopo? Aku lek nyambut gawe daftar teng tenaga kerja ketompo, sok Senin kon mangkat nang ndi?" "Nang Taiwan. Mula sadurunge mangkat aku matur karo sampean, sepisan aku njaluk ridane." Iya, tak ridani, wong demi anak kok, Dik." Ping pindhone njaluk pendonga muga-muga mangkat tekan baline paring slamet hasil maksud. Iya, tak dongake." Ping telune, "Mas, gandeng aku lek mangkat dhewe, anak tak tinggal." Iki tulung tak titipke sampean, anake diopeni, engko nek aku lek nyambut gawe wis oleh bayaran pendak sasi tak kirimi. Iya, aja kuwatir," jare sing lanang. Tenan sing wedok mangkat. Ditinggal sing wedok gak oleh sesasi aja sabar. 2 sasi sabar. 3 sasi aja sabar. 4 sasi aja sabar. Mandang oleh 5 sasi ditinggal sing wedok, dicoba karo Allah. Apa? Anak cilik loro mencret kabeh. Walah, judeg. Wong lanang tinggali anak cilik loro mencret kabeh. Sing cilik candak, sing gedhe nangis, sing gedhe candak, sing cilik nangis. Suwe-suwe ora kuat ngempet sabar. Ngadeg karo medeli. "Kono ora do meneng. Tak tekek sisan kowe. Ora ngrasake mbokmu gek lunga nang Taiwan golek kontol jaran," muni ngono kuwi. Wong pangan nyambut gawe oleh kok mandang jengkel darani golek kontol jaran. Tak ora dadi bejo ta niku? Ora bejo ta ya? Lah niki mulane Kanjeng Nabi niku paring dawuh tetenger bejo sing nomor 4 diparingi dalan rezeki ming nong daerah. Ya muga-muga, Pak, Bu sedaya, kula sampeyan kanthi wasilah ngaji menika dipun paringana berkahi Allah. Tetenger bejo sing patang perkara muga-muga iso dicekel. Allahumma, Allahumma. Donga dinonga ya, Pak, ya Bu. Muga-muga kabeh do paring slamet lan kula nyuwun monggo NU-ne diurip-urip. Insyaallah sampean ngurip-urip NU nganggo tata cara nganake selapanan, pengajian, mujahadah lan liya-liyane niki mangke bakal dadi amal jariah panjenengan sedaya lan bakal dadi unduh karo sampean kabeh mengko sakwise kula sampean padha mati nang ngersane Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Mekaten lan semanten ingkang saged kula aturaken, kirang saha langkung nyuwun pangapunten. Kita akhiri, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin. Allahumma inna nas'aluka husnal khatimah wa na'udzubika min su'il khatimah. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa amalan mutaqabbala wa waladan sholiha wa rizqan halalan thayyiban wasi'an mubarakah. Ij'alna ya Allah wa auladana wa dzurriyyatina wa talamidana min ahlil ilmi wa ahlil khairi wa ahlil Qur'an wa la taj'alna wa iyyahum min ahlil bid'ati wal munkarati wat tughyan bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ighfir lil mu'minin wal mu'minat wal muslimin wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabil ummi wa ala alihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.